Run. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Amsa Mulia. Beserta anggota-anggotanya yang hadir
tapi rupanya cukup perwakilan Provinsi Serja yang hadir. Wali khusus Sumatera, Wakil Rois, Pengurus Ranting NU Sumbonolo 2, Al-Ustaz Imam Yahya, ingkan dalam hormati di dalam muliakan, ugi boten kesupen datang ketua tantin Nahdlatul Ulama Ranting Sumbonolo 2 Al-Ustaz Ahmad Sajid beserta anggotanya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atau bulan lahirnya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Ustaz Busra Fuadi yang saya banggakan. Panjang Ustaz ini saat ini ngajar wonten panjenengan. Kau kaya di bulu-bulu Ustaz panjang Busra ini saat ini sampun Ustaz-Ustaz ini ku guru. Nah saat ini alhamdulillah berjuang wonten di panjenengan nurut lari-lari kali itu Ustaz Busra alhamdulillah. Muka-muka ini ku penerus Bapak Al-Ustaz Abdullah Allahumam. Juga lupa Jamiah Al-Ganjari Ar-Raudhah Putra Putri yang saya sayangi, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Awal ingkang pundi wulan Rabiul Awal menika wonten peristiwa ingkang agung yakni kelahiranipun Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kula panjenengan saged seneng-seneng amarga lahiripun Kanjeng. Para seneng-seneng kula sampean inggih menika mauludan bareng kelawan mendhet rege napa malih kesembaran punika mendhet gandul mendhet gandul lana pun ten para rawuh para undangan utama ikut niki kan kualik Pak sing jalur tinggi sing ngajeng karena dul gandul sing ngarep rada endek sing mburi rada dul. Apa nanti akan kembali ke teniku kuat atau sebotong kutuk waktu ini jadi disikapi sing estri tengah jeng sing galer weteng buri sebab sing buri ini ku pan durungan-durungan untuk buur nanti sing lanang ku seneng dur buur nek sing wedok seneng ini espasis. Salawat dan salam mugi-mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh singkat mawon kala wau bangsal welas menit. Bersama Lukman. Kula panjenengan pancen kewajiban ngeten iki. Seneng niku diperintah kalau Rasulullah diperintah karo Allah, diperintah karo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Perintahnya Allah pun ini kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dzalika falyafrahu. Kula panjenengan pun didadosaken tiyang iman, kula panjenengan sampun didadosaken tiyang Islam. Perintah Allah berhubung awakmu wis didadekno iman lan Islam fal yafrahu bungaokon itu terusnya Gusti lalu terusnya Kanjeng Nabi dawe ya nopo khiyaru ummati kaumun yadhakuna jahron min sa'ati rahmati rabbih. Termasuk umat pilihanku terus Kanjeng Nabi
lek ono umat seneng guyon pinggang kali Allah dipanggil roh kula sampean kelawan panggilan ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irziki ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati Allahumma amin lan digoleki karo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma mekaten saking dalem wonten kirang langkunge kula nyuwun agunge pangapunten dhateng panjenengan sedaya wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.
Di video tak bos. Oke, sebelum berdoa pembagian berkat ini oleh bo Mas Komar menurut ya. Kayak ya memang kok ono duwe kayak sapa?
Getul, getul, getul. Wes, cekelan. Loh. Ini jutul, jutul lah ya. Eh, cekelan. Iku gak jinurane pini kowe. Ale. Amin. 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 Terima kasih.